Ya
Kisutalagon walang kekek barang turangga pramuda makarsaring kaliyan Amita Dahayu. Ya Mbak Hilka iki wis sore lek cak-cek golek Bali. Ditunggu Mas Nanang. Mas Nanang. Di Mas Nanang. Septi apa? Halo. Mas Nanang Septiana Dewi. Ana Dewi ini. Mas Nanang. Jarine mau request ya Mbak ya. Ya lumrahe. Ya sembodono Sumbut rame ngomong-ngomong duit wae. Ilang kapok. Story-ne abang kabeh ya Mbak ya Ayo. padahal ya. Ora ming duite le abang. Awake barang. Request ora ketok wong iki. Ayo Mas. Goib. Lewe anan mengko go argo. Yo masih bersama Turangga Wirapodro. Coba lagu Skoro Matuban ada semua. Sawer lho Nanang. Halo. Yo. Transfer ya kena wis. Sepi, sonyo ruri.
Kene ndelok pawang wis ngantuk. Kae. Heeh, kae. Kae lho wong iki lho. Lah, ayo kae. Heeh. Rene Mas Nana. Mas Nana. Kuwi nganggo bandana iki ngapa kuwi? Maklum lak setengah wedok. Ayo Mas tarik Mas. Ya Mas, yuk ditarik Mas. Wah, iya. Yuk. Nanang SP. Oke. Oi.
Yo, yo,
Ya Mas, ya.
Saking para warga kadang babareng senitan Turangga Wirabudha ingkang mujil saking dusun Mandan Banjarrejo Tempel Sleman Jakarta babili anggene penembak sabar kadang wiwit Purwa Madewasana Kanegeran Kalepatan Pulau Sarwan Sini Jalan Turangga Wirabudha nyuwun lumantar sampun sami ing wasana sing kondur mugi tansah rawi kang sampun matur nuwun.